Dek cilikno, Dek. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Keluarga DC. Iki videone tak lanjut juga, Dek mau soalnya durasine iki wis kepanjangan. Jadi iki DC iki membuat video baru. Dek mau wis akeh guys, durasine wis akeh, nek kepanjangan yo gak bagus. Iki desih iki arep sarapan, esuk makan urung sarapan guys. Iki mbuh jam piro desih iki ora ngingetno jam. Tapi iki tak sepilno masakane desih. Lah iki guys, iki sing sego unjungan konggone Mbak Lis mau nggih. Oh. Duh, lampune mati di. Paling tok nyeklekno kuwi gak tenanan. Wis. Terus sambel iki sak cowek kebak iki, lawoke balur. Ki mau cuma tak goreng loro ae, guys. Sijine digoreng sesuk eneh. Lah iki segone. Terus lalapane iki enek kol, enek timun. Terus apa kuwi? Cambah. Iki terong cempokak, terong tis guys. Terus iki enek godhong telo, godhong kates, terus godhong singkong, godhong telo sapah lho guys. Wis mantul pokoke. Iki tempe tahune iki ora sida tak masak guys, soale menune wis koyok ngene. Iki engko ngentekno sedina kuwi wis alhamdulillah. Dadi tempe tahune dimasak sesuk-sesuk eneh. Ki ora sah nyayu lodeh ya wis entuk terteran sayur lodeh. Wis monggo nderek sarapan guys. Iki dhisik arep lanjut sarapan. Dinda ayo Den. Den kowe. Den. Sampai Den guys. Dik. Sampai pletoten kabeh. Ndang mandi sik nduk, kae kerane sik tak kakno nduk. Mandi. Yo sarapan. Aku wis krungu suarane saneh lho, guys. Aku semir-mir enek rene iki terus nujah marik-marik iki lho. Monggo sarapan, iki cuci tangan dulu. Mama. Astagfirullahaladzim, rak tenan kowe tek malah udo guys, iki udo desih iki ape syuting tek koyo ngene tok ki ora kena pelanggaran iki engko. Lah kok malah sempakan tok koyo ngene. Kae mbek kakak. Lho, pakai baju sik kok nggih oleh halo guys. Udo koyo ngene. Astagfirullahaladzim, gak bareng nakal, Dik. Ku nek nakal dicubit malaikat lho. Ya pakai baju sik. Saya yang ada. Tak sejai Mang. Monggo guys, sarapan Pak Sumo mbah niki wis budal ning warung paling guys. Isih sarapan dhewe soalnya Pak Sumo ndek esuk wis bar sarapan karo telur karo apa? Sambel tempe. Sambele. Mantap guys. Isih iki celeguk. Wis kudu nang sarapan ae pokoke. Terus karo balur iki desih seneng ndase iki guys. Pokoke favorit nggih. Ndas iki pokoke tak mam sing pisanan. Terus iki enek kulupane godhong telo sapah. Terus godhong kates tak campur ya guys. Terus karo godhong telo rambat. Ya Allah Gusti. Lalapan engko ya marik-marik guys ya enek timun, enek kol, enek capar. Lawo ya kerupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ya Allah. Gede.
mantap pokoknya. Sing marai dhisik iki masak tapi leren ramban-ramban yang beritan lho guys. Marai makane suwi nggak matang. Tolong tembuka. Awal kalau ngerusi balur guys, wis to sampai mesti pengen gitu. Gimana pikir desa kan karo tumbas sambal kacang deh, tapi tak pikir-pikir nih kok apa tak tumbas sih kabeh, nek ora kepangan malah petis-petis itu. Lah ape tauge malah vitaminnya akeh guys. Sambel iki ora pedes. Tak kasih informasi ya guys, bagi family online sing arep apa kae jenenge guys, petonan iki kan wis arep bulan sura toh guys, mendekati bulan sura. Untuk bulan surane iki tanggal 1 tepat pada hari Jumat Kliwon malam Setu Legi ya guys, jadi 1 Muharram, Jumat Kliwon malam Setu Legi. Sing ape teronan biyen kan pernah dhisik wis masak-masakan ngono kalau guys, weton biasanya suro kan gaya ambeng tonton kayak gitu. Nah family online kan ada yang bertanya pokoknya family online tapi akunnya ini siapa ya guys, disi kok lali nggih, disi lupa. Lahirnya di Jawa tapi saiki ikut suami di Bali ngono apa piye ya guys biyen ya. Pengennya dhek yo nek pas wetone kuwi di teroni digekno ambeng. Tapi pas tanya terone kuwi wis lewat guys. Maksudnya terone iki wis lewat, maksudnya wis kliwat ngono, wis kliwat tanggal, kliwat dinone kuwi. Dadine makane iki mumpung urung 1 Muharram nggih. Tak kasih tahu engko apa 1 Muharram kuwi tepat di hari Jumat Kliwon Sabtu Legi. Di tanggal piro ya guys, desa kok gak ndelok tanggalan nggih. Jumat Kliwon Sabtu Legi berarti saiki dina Senin
Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Berarti masih 5 hari lagi, guys. Kuwi tepat di hari Jumat, tapi entek-entekane tanggal bulan iki 31 kok 30 ya, guys. Desih mari gak delok tanggalan, belum melihat tanggalan sama sekali. Jadi nek hitungan Jawa iki desih mudeng, tapi nek nasionale kuwi guys, kan enek abuge, enek sing nasional nggih. Nek abugene kuwi tepat di hari Sabtu Legi, tapi nek nasionale kuwi hari Jumat Kliwon kuwi wis tanggalan 1 Muharram, guys. Ini. Nah, kalian tak kasih tahu mumpung urung kebatut nih. Tapi nek sing tanggal maksudnya aku gak tanggal guys, maksudnya iki weton. Wetone kan Kamis Wage. Kamis Wage kan urung termasuk mlebu sasi suro ya guys. Becek ning besar. Lah tapi sombe nek melok suro iku paling mungkin ae ya, mungkin wis gak enek sasi suro iki. Dadi mlebune ning Sapar. Jadi timbangane gak enek kan mendingan mapak. Asane mapak ngono, guys. Cara tanggalane Jumat nggih. Iki kan Kamis Wage, Jumat Kliwon, Sabtu Legi. Lah iku sing Kamis Wagene kuwi iso mapak. Maksudnya iso undangan dhisik ya ora apa-apa. Daripada somben wis lewat neng hasil Sapar, neng bulan Sapar. Sing tahun kemarin iku anak sing family online ki komen guys. Dese sok nek ape bulan Suro soalnya kasih informasi lah dese. Ya, dese ki eling. Oh iya, itu bagi yang menjalankannya loh guys ya. Kan setiap orang beda-beda, ya enek sing nganggo weton-weton, ya enek sing ora. Kan hidupe ya berbeda-beda di daerah. Maksudnya daerah ngene umumnya ngene. Ngene daerah, ngene desa kene umumnya ya kendurenan. Kan beda-beda carane ya guys. Kadang yo enek sing gak kenduri, kadang enek sing gawe tapi diterno ning musala, terus langsung diterno ning tetangga-tetangga. Wong kene nggone Pak Amang iku wis adate wis beda guys. Nek cara nggone dhisik adate isek kenduri tiap rumah. Kuwi jek cara mono jek mengikuti zaman dulu. Tapi nek ning desane Pak Amang iku wis gak enek guys, cara kenduri wis gak enek. Cuma yo bener masak, tapi diterterno ning tetangga sebelah. Maksudnya wis gak cara tanduk, gak cara ndonga ngono iki guys. Cara ngono iki wis diterterno. Langsung dibagi-bagikan. Apa meneh wis kehidupan ning kota ya guys. Nah jarang wis gak cara ngono kuwi nang. Bukan bagi yang hidup di desa. Berarti engko sing wetone kuwi Kamis Wage Jumat Kliwon, kendurenane iki ya pertama kali guys. Jadi mapak, istilahnya mapak. Nah, dhisik iki paling kok ini iki pas pertengahan dhisik ya. Soalnya
Wetone Pak Suki enek ning pertengahan Suro. Pertengahan bulan Suro. Enak tenan kok. Wis ra enek maratuwa lewat wis ra nglengak iki. Mamine kok nikmate ya Allah. Ingat kok sampai sak jagung-jagung. Cek, engko nek ngene yo guys, kontene engko dilanjut neh guys. Terus desa tak nutup lagi. Alhamdulillah, matur suwun ya Allah, awan-awan entuk rezeki ya guys. Es campur untuk ngetri anak lanang. Tak ceritani ya Dit. Aku mangkan jam setengah 12 ki ngupload. Lah sinyale kan elek, mendung, repet-repet ngene iki ya. Lah pikirku ki ning omah kok macet-macet ngono lho. Lah terus tak gawa ning ngarepe nggone Mas Arif. Lah aku ki lungguh ning kuwi sing bendina dienggo lungguh kaya bis-bisan kuwi lho. Panas jam setengah 12 sik gak panas e. Lah mikirku ki lah yo, lah tak ingeti kan lawange ndeke yo tutup. Mas aku ki do ning mbaon. Lah dadak man sing Mas Arif kuwi ning omah, bagian ning omah. Lah wong ning omah kok lawange ditutup, sing lawang sing ning omah kuwi guys ora gerbange. Mas iki sing pintu dienggo keluar masuk kuwi pintu rumah. Lah mikirku wong ngupload ning ngarepe pager ngono kan wis nyaut ngono mikirku ya. Lah terus tak dekok ning kono kok yo panggah. Yo maksudnya yo lancar, cuma aku sing panasen. Nah, mending ndang mlebu ngono gerbang tak buka rek ngono. Aku terus mlebu. Selehno tak slendekno toples sing enek makronine kuwi ya. Terus aku nyapu ning emper, nyapu srek-srek ngono. Lah sing Mas Arif kuwi ngerti aku kon jero sapa abene Dik kaya ayang-ayang Dik yo di. Lah sing aku pikirku anak-anak ki mikirku yo ning baon. Lah lawang kamar ki dibukake abene ki ngek ngono. Lah sing aku waduh sapa cah iki ngono. Lah mikirku lawang dilebih Dik enek wong buka kamar. Lah lawang langsung tak buka ngene mikirku cara maling tak gebuk apa iki. Gede iki keweden. Ndek lah ya wedi karo aku kuwi. Sapa rene ngono. Lah terus aku ki kuwekelen lawang tak buka ki ndek ya kaget, aku ya kaget. Mikirku ya do ning baon ngono. Tetok ya Allah, Ding. Wah, Mas, ki mangki yo ning omah. Lah denger ndang mlebu ning kene ket mang aku kaya mbok de ning ngarep pager ngono. Ya Allah, jajan iki lho aku ya entuk rezeki es campur iki lho nah, apa Mas Arif. Lah kok kowe ya tumbas jajan dhewe jebule. Lho ki padha kuwagete, Dik. Ndek yo kaget aku yo kaget. Itu ku teh apa? Sing kuwi kek kulkas ae, dimimik engko. Sing iki es campure di pangan saiki. Wes, jajan ae. Lah piye arek ning plastik ade le? Itu namanya es teka. Es teka. Oh alah, memang kita lho wong ning omah ket esuk ki yo gak enek abene. Biasane kan syuting konten banter ngono suarane. Lha kuwi ket esuk yo ora enek abene. Lah Pak Su yo ning warung. Lah do ambek sal ning kono kae guys, tukang momong iki lho. Sing sitoke kae enek wong ape istirahat awan yo ora iso lho. Lah mama ae goleki aku kae guys. Meng aku ning omah kulon yo ngono yo disusul kae. Samleh mama guys lah nek wong ape istirahat awan wis ra iso. Mbayani tenan pokoke. Dadak wong ning omah jebule, "Dek, enake mangan apa ya, Dek iki?" "Mangan apa, Mas? Nek aku mangan sambel iki seger." Tak kei kuluman sambel iki gak gelem, guys. Aku pengen jajan ae, Dek. Lah pengen jajan malah desih dijatah 2 lho.
Ya alhamdulillah muga-muga rezekine lancar terus ya Le. Emang kan ngepasi dek gak poso. Posone kan sesuk, sedina poso, sedina ora. Poso Daud ya, guys. Tak tinggal ndelik, guys. Gawe celuk-celuk, Mak. Mak. Tak tinggal ngumpet iki. Anak wong ape bubuk sediluk wis ora iso. Wis ya Allah Gusti. Mama ki ape bubuk sediluk ngono lho, Nduk. Mboten parang saru. Saru. Kok dipenge buka-buka baju ki nek dikandani Mama piye? Gugu mboten? Gugu mboten? Gugu ki yo gak pareng buka nek gugu. Yo, apa guwak ya apa ning kono? Gak boleh Kakak. Sini. Loh, Kakak kok marah loh. Kakak marah loh, Sa. Loh, rak buka-buka yo. Iki lho, Kak. Sa, Kak. Pun, nang mundur 1, pun. Pun. Nggih, gak oleh iki, gak pareng Bu Guru diseneni Bu Guru kok. Mak tulis, mak buku. Ojo ora-ora ning lemari lho nggih. Parang ngambil buku. Bukune. Ning dhuwur kae bukune ambil 1. Kalau Dek Mama tengok kalau ambil 1 ning kono buku. Nek wong ape liyer-liyer kok ning kate kok Mak. 1 wae. Halah, dalane iki dingeti. Dalane dingeti. Nggih. Buka. Dik saya mboten saged. Mboten saged. Gak pareng dienggo nulis ning kene lho nggih ning buku wae. Bukune ndi? Buka bukune. Nggih, nulis 1. Iki nek Arabe nduk bukune Kakak ngaji iki. Kene. Pun, kene. Nulis, buka. Kok kene lho, Cuk, kok ngarepe lho. Pun cekli. Belajar nulis. Lho gak pareng. Kene kesanane Pak D kok aja ning isor kene. Kene ning buku. Gak pareng ning dengkul sa. Kotor. Kunciran kok. Kakak mau apa Kakak? Dolanan apa? Kakak dolanan apa, Dik? Dolanan apa, Kak? Dolanan apa? Kakak lho. Dolanan apa, Kakak? Dolanan apa? Dolanan apa, Kakak? Gelas. Gelas? Dolanan HP apa dolanan gelas? Kok mbok seneni? Nek nyeneni piye? No. Kak, HP terus ngono piye? Nah seneni Kakak. Kakak seneni. HP terus. Piye, Dik? Nek HP terus piye?
Kayak Pak De seneni Pak De. Pak De dolanan HP seneni kae. De, HP terus. Piye nek nyeneni piye? HP terus ngono. Pak De mbok seneni. HP yos ngono. Gak pareng dibuka lho nggih. Engko nek lunyu mlacat deksa. Duduk. Apa ki nono Nono, endi lah nek nono ki? Endi? Endi lah nek nono ki? Alah. Engko nek mlacat adik piye? Gak usah dibuka. Gelas deksa endi, Nduk? Loh, ya ora disok tenan. Oh, alah jane ya bandel Dik iki, bandel. Sing nakal ki adik apa kakak e? Kakak. Adik ngono kok. Kakak le. Adik yo sing nakal ki. Ya yo dijamoni ae adik. Tak pundhutno gelas semae, tak pundhutno gelas nggih. Nggih. Nggih, engko kakak dijamoni nggih. Sing dijamoni adik apa kakak? Kakak. Main HP terus kakak. Seneni, piye nek nyeneni? No. Aja main HP terus piye? Piye? Nek ngandani piye nek ngandani kakak? Nek ngandani kakak piye? Dek. HP yos ngono. Nggih. Iki kenapa dek gatel kabeh? Dek gatel kabeh kena apa? Heh? Mama. Oh, dicokot nyamuk. Semut apa nyamuk? Semut. Lah nggih semut. Semut londo. Nggih. Nggih. Semute nakal apa pinter? Semute nakal apa pinter? Nakal semute. Nyokot adik. Kon ngukuri. Kon ngukuri Pak De. Kon ngukuri Pak De. De kukuri De. Kakek Mbah. De kukuri De, cokot semut De ngono nggih. Piye nek ngakon? De. Pak De dipanggil lah. Ya Allah, mbok mamo apa gak? Ki mbok mamo apa ora? Nang mundut. Satu wae, Dik, satu. Satu wae, pun. Pun, tutup neh. Wis nang mundut satu. Wis balekno ndur meja neh. Balekno, diangkat. Apa? Cici. Itu uang. Nih. Tang. Loh, lah gak sida ning bapangan sik ah? Iya. Lah yo, ayo ning bapangan sik aku karek kudungan. Enteni. Lah sa gak mbok jak. Sa. Sa apa ben kene ae ya? Ki ambek habis barang ning kene. Iki Mbak Ana wis bar konggone bayekan ku, guys. Iki dhewe arep arep golek kado kae karo Mbak Pur. Mbak pangan. Din, kudungku jipokno Din ning bayang guri Din. Ayo ndang dinteni tante kok. Lah magrib. Kudungku sing ning nganu guri. Nang bayang guri. Dek sa ben kene lah ya. Apa pengen malah buka iki lho. Nek kene mbek Ade habis, Nduk. Kemang roh adik cilik ole. Roh adik cilik. Apik. Lah pengen diadik pura? Kak. Gak pengen diadik. Alhamdulillah guys, iki dhisik wis tumbas kado nih. Tumbas kado, engko terus iki Mbak Ana wis sampai balik karo dia habis. Soalnya wis bar kokono mau bar ngadu.
Soalnya kan ora sumbangan, guys, ora buahan. Jadine yo do ngadu peralatan bayi. Kak Salim sih ale, mbek mama ale. Salim sih mbek mama Walah pinter Cah. Wis Salim mbek Kokong, Mang. Lho, piye dilangi piye? Lho. Waalaikumsalam. Dek juga mangan dhisik nah. Iya, Dok. Heeh. Hati-hati lho. Piye, Kong? Golek apa? Golek kado iki lho. Nggo putune Mbak Lis. Ning Bapangan. Lah ora sepasaran entek gak. Wong diteri sego. Ndak gak ngado ngeke yang sulang-sulan apa ngono. Ya nukokno baju-baju peralatan bayi. Jarene wis entek. Sa dijak buke mengguri. Kado peralatan bayi. Ajang, tiket, Heeh. Ini saya di sana,